No, ini teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perawatan burung perkutut di siang hari ya, jemur burung perkutut. Semua pada manggung, semua pada gacor ya. Loh guys, ini perkutut saya atas nama Lumbung. Lalu ini yang di atas, nih langgeng. Nanti sing muni di bayu. Kae. Tuh manggung. Ono kae karo kameramene. Aji ya sing gek dolanan rambut. Rambutnya teng kriwil. Ya, Cik. Rambutnya teng kriwil ngono kuwi. Wah, cah cilik-cilik lho. Sayangnya ana cah cilik-cilik ning kono kae. Dolanan pecut, jadi kan kutut perkututnya podo takut ya pada dolanan apa pecut iki basa nganune apa, Cik? Cemeti. Basa Indonesiane pecut. Cemeti. Cambuk. Cambuk, cambuk. Cambuk iki ora pecut Cambuk iki kayu ya iso dicambuk. Ya jenenge dicambuk. Dicambuk. Iki nomor iki yang crossing tok ro ini punya adik ini Sangkar Masio, Sangkar Indonesia, Sangkar Masio. Yang itu Sangkar MKS. Wah iki ngadangi pemandangan motoris Ahmad iki kok. Ahmate agak ning jero kae. Mobil jenenge ya, Cik? Wani ra, Cik? Yo. Hah? Yo. Larang go hiru apa sih? Enak ya, kono goteng wae. Goteng kaya ngembeni. Aku ora ngekil. Nang kilo arep kilo mulai menang bumi yo kalah ono. Aku miya nek awan apik ya. Soale nek miya bengi ngantuk turu. Jadi Mesti kalah. semalam gitu tuh teman-teman, Mobile Legendan sampai jam berapa? Sampai jam 2. Tapi kalahan aku gara-gara Mia bengi ngantuk turu. Miane ganti langsung menang. Nganu ya Valir ya ngantuk turu. Apa meneh kadita nggonmu bengi turu selulup ning gone laut. Nah, kadita iki lambange apa? Ini Roro Kidul. Ini Roro Kidul iki ngomongke Mobile Legend lho ya. Kadita lambangnya Nyi Roro Kidul. Lambangnya Nyi Roro Kidul. Ini kuwi lagu suwi. Itu ngaran di seri. Ndang. Hah? Oh, kita gak ngerti ya. Ora paham. Kayak ngerti kuwi wong ngaran bisa. Nah, kayak sampai sana. Kita tak peroi sangkil itu hariannya ngelatihnya seperti ini. Latihan harian burung perkutut sangkil. Ini sing baru, sing anyar iki, sing iki anyar. Tak zoomke gitu sing terbaru, iki sing anyar. Di meneh. Iki ya sing baru. Anyar. Lah ini lawas-lawasan. Ada saka kene iki lokal anyar iki baru. Iki lokal iki cemani. Ini lokal, ini crossing. Ini lokal semua. Yang sini cemani lokal. Yang dhuwur iki crossing. Iki cemani lokal. Silver lokal. Iki Bangkok 1 lokal, iki cemani. Wis ngono kuwi. Wih, pokoknya intinya vlog di siang hari ngelaras burung perkutut ya. Jadi daily vlog atau vlog terbaru hari ini. Vlog terbaru hari ini ngelaras burung perkutut di siang hari. Ngono kuwi ya judule engko ya. Vlog terbaru hari ini ngelaras burung perkutut di siang hari.
vlog terbaru hari ini ngelaras burung perkutut di siang hari. Wis ngono wae ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.